Beh, mentolo tak ceruti ya, wi. Oh, 2,5K, guys. Ayo, guys, tolong. 45 mawar. Wi, tak ceruti nu ilang ora ya, wi? Ilang, wali mas kena nge masker, kaya. Aku duwe konco, jenenge Dimas. Nyapa, wi? Wi, tak jak dolan rono, tak kon ngicil kowe. Lah nyapa mau dicelik Yanto, Yanto dicelik Dimas. Dimas sih pengicelik handal loh, masa gak gelem? Tidak bisa, tidak sembarangi, harus dinikahin dulu ini baru mau. Ah, mendem nak ngato yo ne. Mendem mesti elek dadine kelawu abu-abu. Lah kuwi lho delok entatur yo jembut bruntel tok iki gambar manuk lho ra ketok. Delok wi delok ndang kedakno. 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 Lho ruwet ngono cucuke tok lho ketok abang. Ya to yo. Oh, sikile ditato, sikilmu mbok tato. Enggak. Tatone apa nih sikil? Nganu, kaya tak saiba. Apa? Lady Rose. Delok. Ya Allah, mau kurang ya ero toh, Mas. Ora ketok wong kowe sikilmu gak mau ketok nih kok. Jadi itu ora ketok loh. Oh iya, udah ngerak ketok deh. Ya ampun. Ini aku udah pucul wajah. Oh, padahal. Wih, jane awakmu kuwi apik, wetengmu ra mletot-mletot, wetengmu ra jembling, ra nyempling, tapi sayange kowe iki tatonan. Ngapa kok mbok tato barang? Embo dhisik cita-citane apa? Aku yo ora ndak paham, mesak iki getune ning mburi ya. Aku lek gampang lara ati gampang nambah tato e. Ayo saiki saiki lho, tembok akeh. Apa akeh malah nato yen kono iki. Aku gampang aja dilarang ini gampang tambah tato aja jibo. Lah ya, lawi ini tangan ini bareng ya tato nawi. Jeneng tak iki. Wah, kayak mentu tato mu becan sembrono. Totale nek piro? 5 paling. Ndi ae dang? Nang iki. Eh. Kene. Boyok. Boyok bareng mbok tato. terus loro. Ini boyok loro, ngguri tok iki loro. Telu ngguri. Ngguri ning endi ne? Iki kene karo boyok. Telu, terus endi ne? Iki. Papat. Iki. Limo. Enem wis pitok. Sesuk kene ditato tempat sampah lho apik cilik ning kene. Apa tato pot kembang terus ditanduri wit kates? Belantong lo kata sih. Iya. Udel, oh udel bareng mau tato. Ora, tidak ada, enggak ada. Boyok mau tato apa? Nengguri tato nih bareng apa ya? Weh, ayo kerja sih, peng 10. Ngapain lagi? Yo ngono nih peng 10 tambah nih, kan tambah lima. Ya lah ngapa tempekmu rambut tato pisan? Bisa amoh aku tuh pebi. Mi er petuk aku. Dua api lah. Si. Itu kan dewe. Jantung. Loro. Telu. Papat. Lima. Enam. Pitu. Walu. Sanga. Sepuluh. Apa jangan diubah Febri aku gancok. Cawe jangan gak mendukung kue. Rong ngepnya. Beh Jan. Kui kok tato nen. Kui ibu mengerti. Ngerti. Lah bapakmu yang ngerti. Enggak ngerti bapakku. Ini bapakku wis enggak enak. Oh, innalillahi, maaf ya, sepurane. Enggak apa-apa. Sepurane ya. Kowe duwe emas. Duwe emas. Duwe. Masmu ya tatonan pisan. Heeh.
gak apa-apa sih lah. Ini lo masuk kue tato pisanan ini enggak mending di tato pisanan ini pasti iki tok maune. Oh, ini mbien kena apa luka apa-apa tanunan tak gak enak budi kena gegere bersih kenyek mana enak ngawut. Oh, tak kira ini apa tanunan apa gudikan terus buat tutupi tato. Iya ngerti dewe atau liana ntar gudikan pernah kabar atau gudikan tidak bisa ini orang lagi gudikan ini gini tok. Kok iso nak jagoan rada ado nak jagoan rada ado toh nah ngono lho ben nyawang tato ini rada penonton ini seneng nak nyawang tato ini rada iya rada ado toh seneng tapi aku rada pendukungnya ben wong selawe apa 2,5 dan cuk meneng aja rada ado toh terus ada lo ya Allah salah lo apa yang mau ben ketok lho maksudnya tato ini ben orang ini sendenan. Pupu mojo loh eman-eman pupu api-api kok. Eman-eman rosasa spen ngono ae lah. Makasih desa ya, makan ngono ae pupu ne ditato manuk cilik ngono iso neng di neng pupu bayar gak popo wes mau aku, lek pupu tidak bisa. Tato jeneng gue ya, tato jeneng gue ya. Raku rabi no, kamu nato. Alah, ya wes tak rabi sesok, rabi gampang ya kowe. Gampang nih rabi. Ngawut. Dengan tanggung jawab. Tato ning kene iki Febrian Muhammad Iqbal bertato. Ya jeneng rai. Kene lho. Kene tato ya. Yo. Lah nyapo? Yo milih jeneng rai to, mbok yo liyane ra apa. Ya wis sing ning jero berake tok e pentilmu ditato matahari ini. Kan wis enek gendre. Gareng kayak gini, apa kayak banyu tato gambar banyu kan wis kerane kan lho. Tidak bisa. Tidak bisa. Ditato matahari ya ini. Ngawut. Bokongan rong tau enek wong tatonane bokong. Ya kedemen sing nato, Bro. Lah nek ning kene pas demen sing nato yo ne. Enggak, kan sik panggonan kae kan ngene. Lah mriki dingene-ngene, dingene cek-cek-cek. Aku karo masku. Alah ngapusi. Tenan sumpah, wingi ini kancane masku. Deh jan tato mu kok. Sik tambah, pengin tambah aku jan pengin delok kowe tatonan lho. Kok iso lho, kan bukan tambahne. Aja wong jarene kon uwes. Wong ngene. Ya ora maksude iki tatonan oleh tapi nggo jero ae, nggo jero ben ra ketok wong sing ngerti iki orang tertentu kaya bojomu. Kayak demenanmu, apa sapa ngono. Kowe kudune tatomi, nek kowe dilarani wong lanang yo aja natomu sing ngawur. Embo jenenge utowo wis dipret timbangane rasane lara ati aku mending tambah tato makane. Lah tatomu kuwi aja ngono, tatomu ki ning kene lho. Ning kon weteng apa ning kon kene geger lah, sing nato kuwi jeneng sing larani umpamane Yanto, tulis Yanto, Arin terus Arin. Terus sapa ne? Junet terus Junet. Terus dadi mbok lumpuke lanangan sing